Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channelku Keluarga Mas Goblong. Halo pemirsa, tak tinggal mudik 3 hari iki, kelambiku sak deret. Oh pemirsa, sak deret pemirsa iki. Iki urung nganti tak jupuki, aku tak ngecupno sego sik engko nek lesu. Dah. Iki piye pemirsa? Sak deret dhewe. Lah nganu pemirsa. Nek tak selemburi wediku nek dipancali pitik, diteleki pitik. Dadi iki Mas Anto inisiatif digawekno jemuran ning jero omah. Karena akeh yo wis ngono. Iki aku tak ngecupno sego dhisik pemirsa. Yo kae sak orang budal wis tak coploki kabeh. Kabel selang gas yo tak pateni pemirsa. Tak ngecupno sego pemirsa. Wis tinggal yo pae mampir pemirsa nek mulai ngaret apa kadang tapi dolan golek keong mampir rene anu. Tinggal 3 hari pemirsa, seperti ini kondisinya. Tak coba segone pemirsa. Sego Mas Anto ngelih sakno. Anak-anak yo ngelih sakno. Tak poro akeh soalnya Mas Anto kan ngawuni kadang musuh. Cuma segosek engko lagi dipuki klambi-klambi iki. Terus jemur nganu pemirsa. Jemur apa kuwi? Klambi sing tak cuci nang jepon. Akhirnya tekan omah pemirsa. Mau usul telepon bapakku nek wis tekan kono. Aku yo mampir nggone Bude Suminasi sekalian, soalnya ini urung sempat. Terus dijak adikku lahir batin, jadi aku yo mudah waktu pemirsa. Pola juga yang nyenengno Mas Saleh, dia pengen renang, dia pengen dolanan nang kolam mau bimbel. Tak mau cuma sego sik masak apa aku wis nek soal lombok bawang brambang ono pemisah. Tempe juga ono. Jadi gak bingung. Tapi nek sayuran juga ono. Soalnya gak tahu. Sing ngebaki apa janur kuning. Soalnya kene wis mulai usum. Bodoh kupang pemirsa iki galunku iki mbah kena apa? Tak mesti iki ono. Peran utamaku lho nek kene iki semut dan tikus. Tak saring-saringan. Jadi mau apa ngombe ae di semut tekone pemirsa. Nyambel apa-apa gampang. Mas Ante ku genah wong iki sangger. Wong iki pokoke request iki sambel ambek tempe goreng. Ku ndekne dhewe sing njaluk. Pemane ndek pengen iwak yo ngomong. Dadi pokoke aku masak sesekirane Mas Anto njaluk. Ku nek tak masakno ndek gak request, aku gak mesti gak kepangan.
gosek karo iki nilai klambi, terus jemur klambi sing kok jepon. Yo nek jenenge ditelek-telek sawang kabeh yo maklum ditinggal 3 dino pemirsa. Iki soalnya aku yo ambek nyelengi gawe konten ning jepon. Dadi misal kontene rodok mundur yo maklum ya pemirsa. Kita tak jupukane pemirsa sing ngono. Iki klambi nali. Segaring 3 dina ya segaring. Gimana jeroane? Iku hanggere ben iso tak nggo. Ku pemirsa. Kami sing jepon. Jadi kan aku gak mulai nggawa klambi kotor. Pernah tak salah nang buri bisa maman buri. Aku mulai konjupan ini kena angin terus dia iya pitik. Jadi aku masang nang omah delalah kok bisa duwe kawat. Iki biyen kawat nggo gawe apa aku lha. Terus tak njaluk tulung Mas Santo nang mana kan nek perkara perjemuran, pertukang-tukangan, perkakas omah iki kan paling taktiknya paling pinter nek wong lanang ya. Wong itu yo iso, cuma kan cepet nangkep. Enak piye, Bu? Oke, tak golek jumlah sing kuat. Sing ngombo sing dawa terus di. Nah. Omah. Sekarang setengah dino. Tak tinggal 3 hari pemirsa. Kondisi rumah. Wis tak cepaki jagung misal aku wis pamitan Pak pamitan Mae. Jadi Pak ini mulai ngaret apa kadang Davin dolan. Pengen Rene nu kadang kala golek keong ambek Ferry kadang yo ambek Pak tok. Nu Pak mampir Rene ambek nget mangan pitik. Tak pokokno jagung 2 kilo winginane wis apik. Kan ora ketinggalan sego. Sego luwih dadi aku pokokno tak cepak nang guru kulkas Pak ngerti dadi arek di pakan. Aku juga tak cuci ini kabeh pemirsa. Dadi gak bingung. Dadi. Aku hangare tak ngene. Klambiku sing teles. Bisa njok lah, ini njok motor. Tak buka es pemirsa. Entah segone tak cepakno. Kadang kala Mas Santo pengen gawe apa dhewe. Sak nu stok mie instan akeh, kae konggone Mbak Widi barang. Ben di nganu iki. Ben karepe dekne apa karepe iku. Aku tak ambek tak sambil tak barno gawe omah. Wes. Segini bisa. Tinggal 3 dino. Kita njupuk anu sing dawa kok sing dawa apa? Klambiku sing teles pemirsa.
Nek ditutup di cara cedoro pemirsa. Yo tarsiane ngarep yo. Biasalah dienggo permainan tikus, nek ditinggal lunga tikusnya pesta pemirsa. Oh itu pasti. Oh jajane isek pemirsa. Peteng ya guys. Kok peteng. Dino ora di sakoni, dino iki tak sakoni. Monggo lho pemirsa sing ngesake jajane isih. Aku nganu tok pemirsa yo, jajane nggo formalitas. Wis kana adate yo nek koyo wingi delalah mak berkeliling nang Kapuan. Dulure Kapuan. Terus mampir yo ono pantes-pantese umume adate piye ngono lho pemirsa. Ndung peteng wis pemirsa. Kita lanjut lagi ke pemirsa kontennya. Ndung peteng tuh pemirsa. Mendung peteng guys. Pemirsa sih. Nanti kita lanjut lagi kontennya pemirsa. Bajunya sak mana? Pemirsa, mau tadi cucu tangi gimana? Kita berangkat dulu. Alhamdulillah. THR dari Mas Febri. Kanggo Mbak kowe, Mbak Eka. Terima kasih Bos Mas Febri, rezekine lancar. Nggih, alhamdulillah. Oh, nggih. Nembe dugi soalnya Mak saking Jepon. Nggih. Jepon gentenan. Gantian. Dapat THR dari Mas Febri ya tak dungano rezekine lancar ya Mas yo. Matur nuwun. THR aku seneng banget matur nuwun buat Mas Febri. Alhamdulillah wong Bandang Kapuan kono untuk rezeki wis pokoke rezekine lancar dan disegerakan sing urung kelakon doane muga-muga terlaksana sing urung apa terlaksana urung tercapai muga-muga tercapai tahun ini ya Mas ya. Terima kasih buat Mas Febri. Oke, tak tutup video kontennya. Pokoknya ojo lali like, comment, subscribe, keluarga Mas Goblok. Ojo lali bersumber kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Mas Febri.